Kata-kata hari ini Bolo, tiada lelah untuk mencari nafkah. Selamat bekerja dan semangat. Oke Bolo, dino iki acarane nandur Bolo. Nandur ning Bumi Tinggi. Oke Bolo kan wong ngelih barang ya Bolo. Iki nandur lahane 1,5 hektar. Gange semeter. Wong 6. Itu Sopo? Oh iya. kayak Wong 7. salah sih. Angel meter. Teneng kabeh iki. Madang dhisik paling yo. Sarapan nih. Iya. Sarapan sih. Wadang ngelih tengah-tengah. Sarapan Bolo. Teneng kabeh. Yo iya. Dene iso karo mesin kon darani baga anu milik nang tuwa aku. Serahkan pada Diki. Yo blok. Serahkan pada Diki. Apa ya? Apa pun apa. Di Bolo nandur iki karo kanca-kanca. Sing siji balik ikut tromos, ikut kopi, rokok. Lane ling. Ono kene ling terus karo sing ora doyan rokok gabus karo kretek. Kreteke sampurna. Terus yang orang rokok. Ya nenggak kopi kuwi to, Bron.